enak temen. Mas Amin ngomah dijol ke mas. Ayo be. Dibacot ke wae sampean wae. Oh dibacot ke. Kona. Meloncat be. Ya. Biasane lu gara aku bisa gelan, kowe ono beda. Melu kita ngadik sisan ya. Nah iya. Sayang ini sayang. Siri cinta. Sing paling rame iki. Iki ora siluman. Kene kowe jenglengmu ning kene. Megaloman apa rambut geni. Oh, we, kosek, we siap-siap ning kene, engko mloncatmu langsung mrono. Ora sini minggirno nduk. Nubruk Mas Hadi. Nah, ya, siap-siap sik. Heh. Sepatunya aman, sepatu. Sepatunya aman. Kok jebol meneh? Jebol meneh lho. Sepatu ku anyar kok jebol langsung. Gobel balas besok 17 Agustus. Yen memejang amung karo jeno. Ala yo yo. Ya yo. Ayo. Oh neh neh. Mas Hadi ki aku mir Mas ngene iki nek kondur piye Mas? Gede sisih piye Mas? Sanglir enggak sasa kaya. Ora duwe to. Ya ya kowe ngopo to? Lah yo gak kena ya. Ayo. Yo yo yo. Kembang wing guna ya hae hoe hae jaja aku tak nyawang wae ya mas kowe iki jan ket mau kok ya marek kayak iki lho kalau mbak putri diwarai aku nyawang wae mas diwarai aku nek ngono dengkekku umat ya mas ayo ayo dilanjutke. Bapak sakit. Ayo. Panah. Yo, disenani to, disenani. Lho, aku tinggal goblokno ya. Yo. Ora apa-apa, Min, ora apa-apa. Mbok goblok-goblokno. Pacitan Sarwi. Nang kok. Ayo, ya ayo. Ayo Mas rak subuh. Panah. Lah lanang kok. Udian. Janji ne piye Mas? Janji ne kepiye? Aja ngeso-ngeso. Aja Sutan. Nah yo. Ya sak karepe lho nade banci kok bebas ngono. Ya masane rene masane. Ayo, sementing ora pasonge ngono. Ya ya ya. Ayo, Pe. Pe nah. Panas sutan aling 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 aling. Diriok ya, Pak.
Baroke, baroke, baroke. Barungan. Caping gunung. Hey. Halo Kitty. Mumpul sih. Ngobrol ayo. Ayo gunung. Ah, eh. Wah, eh. Wah. Kayak wong berarti kok angker. Eh, lo lo. Ayo, ayo, cepet lagi rak popo. Eh, le le le. Jadi yuk mas lorong. Penganiayaan di atas panggung kena pasal dan undang-undang. Eh, memateni wong mau piye? Kok mbok jlok. Wah, aku janmir teratapan tenan kok. Jane tibake kono no piye mau ya? Alah yo piye. Wes. Pak Silo matur suwun nggih. Jan tenan iki gayeng tenan elok karo Mbak Nurlita. Ayo lanjutke bacutke. Nadyan wadon sarto digawe langgamke jaman berjuang jer kelingan anak lanang biar tak openi
Apa mas? Helm nih kak dek. Helm? Tak kira ini ketu mas. Ketu. Kan yang dibur. Ini dari Pak siapa? Pak Silo. Pak Silo? Sawerannya pun di pak, mesti nyanyi ke orang nyawer. Ayo di, aku durung dikei lo. Aku durung dikei lo pak. Ya mengko toko wajah. Ayo toh pak. Pak. Oke sayang. Iya mas. Digoyang meneh karo meneh. Meneh ya.